Biladeg ing mriki kita wonten pawagan kangge miwiti olah kridaning pasamuan mriku dados pasamuan ingkang migunani. Niku gumantung kalian pasamuan sedaya ingkang wonten ing mriki. Saestu purun dados pasamuan ingkang dewasa menawa mboten. Dados pasamuan ingkang diwasa menika pasamuan ingkang purun migatosaken tiyang sanes, pasamuan ingkang purun menggalihaken kabetahanipun tiyang sanes, pasamuan ingkang purun ngudari karibetan-karibetanipun tiyang sanes. Menapa kita taksih sibuk kalian kabetahan-kabetahan kita? Menawi kita nuruti sibuk kalian kabetahan-kabetahan kita, boten wonten telasipun, boten wonten rampungipun. Milo 50 tahun dikasih dilatih. Kulo semua enggak akan datang warga ini pasaman setelah saya tahu itu. Nanggapi berkaipun Gusti Meriko, menopo gitu. Boten kanti telengi manah ingkang bebles. Nampeni berkah migunakan. Kawontenan niko dados pancadan. Kasetian kita dados pasaman ingkang diwoso. Pasamuan ingkang kaiket dening katresnan nunggiling sedya urun nindakaken pladosan-pladosan ingkang gesangen sanes ing satengahing masyarakat. Pasamuan ingkang kinasih, dikasih wilayah sampun nampi berkah ati. 50 tahun dados pasamuan. Semoga panjenengan nampi berkah ati menika. Panjenengan ginaaken kanthi saestu dados pasamuan ingkang saestu diwasa ingkang migunani tumrap gesanging jagat ingkang wonten ing diwonten kita. Kula mangertos pergumulan-pergumulan jemaat dikasih wilayah. Kula ngraosaken sesarengan kalian pasamuan ing dikasih wilayah Pak Parman, Pak Kris, Pak Yuda lan langkung Pak Wandi. Kami semua memahami pergumulan-pergumulan yang dihadapi oleh GKJ Wilayah. Nanging kula pribadi mangertos bebek GKJ Wilayah itu jemaat yang tanggung, jemaat yang tanggung. Kula mesti kula yakin boten badhe menghilangkan kesempatan ini 50 tahun madhek pasamuan niku dados pancakan anggenipun pasamuan purun dados pasamuan ingkang diwasa, pasamuan ingkang migunani tumrap gesanging sesami. Sugeng nampeni berkaipun Gusti madhepi pasamuan dikasih wilayah 50 tahun Gusti berkahi. Amin. Dan yuk kita tadi migatosaken perjalanan kehidupan dikasih wilayah wonten ing gambar-gambar ingkang dipun cawisaken panitia. Semoga aku percaya.
Ingkang patuko bergai ingwan jeniko adek seket tahun dados pasamuan ingkang ugi seket tahun nampini pangayoman bin berkah patuko pabriko dados wiwitan dadaan win pengalaman anggen kawula sami yakin saestu dene patuko tansah ngestantun akan berkah lumampahing pelatusan-pelatusan ingkang katindak pasamuan patuko ing mriki tetep bari patuko paringaken ngantos ing telah hanipun. Mila Gusti kabeh nyuwun patuko berkahi.
Pirantos-pirantos pelatusan ingkang paduka yasaken ing mriki inggih papan-papan pangibadah. Anggo malih ugi pratataning pasamuan, komisi-komisi, babagan-babagan ingkang wonten. Sedaya paduka ageng dados pirantosing kababaring katresnan paduka dhateng jagat. Lumantar dewa saning pasamuan paduka ing mriki ngraosaken 50 taun, 50 taun ugi ngerasakan pitulungan paduka dudut krentek wing sedya kawula pasamuan purun olah pelatosan nyatunggil sesarengan ingkang tinalsan kalian katresnan temahan anggade doyo kangge babaraken sing paduka dhateng jagat. Romo kawula ingkang maha asih, parugi kawula nyuwun kipatuka berkahi abdi-abdi paduka ingkang nindakaken pelatosan wirugan ini. Bopo pamulang berito Emeritus Albius Wanti Batko Bergai yang ini pun lunungaken, ngeneraken miturut pengalaman ingkang sampun Batko paringaken kangge kesanging pasamuan paduka ing mriki dados pirantos ingkang kaginaaken kangge lumampahing pasamuan menika jumangka wonten ing bener ingkang leres kados karso paduka. Satu tibrayat paduka bergai suatus kubi paduka atem kangge nila atem kasetyanipun nindakan pelatusan-pelatusan ngantos nuki ing gelahanipun. Gusti kabro ingin berkah paduka kepada paduka paringaken dhateng abdi paduka Bopo Pandito Yehuda paduka bergai anggenipun nuntun ngeneraken lumampahing pasamuan paduka ing mriki sesarengan kalian pratatani pasamuan sautaipun dados pirantos sih paduka ugi karaosaken dening sedaya tiyang. Gusti Allah Rama kawula ingkang maha asih, kawula nyuwun paduka bergai pasamuan paduka ing mriki paduka cekapono ingkang dados kabetahan-kabetahanipun anggenipun badhe ninggalaken atur panduwunipun awit sampun paduka berkahi dados pasamuan ingkang diwasa lan sekawau. Dirugan iki kawula nyuwun paduka karso mari berkah dhateng pirangan-piranganing pasamuan paduka ingkang ing wanci-wanci menika ngraosaken kaprihatosan, kasisahan, kasedihan. Paduka sunaraken cahya utawa paduka ingkang madami supados ing salting ngraosaken panandhamya tansah sumerep. Kuwi ngraosaken kamirahan-kamirahan ing pitulungan paduka ing gesangipun. Antos anggadhahi toyo semangat kangge nglajengaken gesang peparing paduka ing saklebeting kaprihatosan ingkang dipun raosaken. Gusti Allah Rama kawula, kawula nyuwun paduka karso berkahi pasamuan ing mriki anggenipun sesarengan kalian pirantos pirantos ingkang paduka agung ing satelaing masyarakat iki pemerintah desa babagan-babagan sanesipun ingkang wonten kangge sesarengan sangkul sinangkul maranoto kesangi masyarakat ingkang tentrem rahayu duaken raos ayem ing manah kawula kemahan raos ayem ingkang wonten niku dudut prentek kawula sami saged anggadai doyo nindakan kewajiban-kewajiban kawulo piyambak-piyambak. Gusti Romo kawulo ingkang maha mirah, kawulo nyadong kamirahan paduka berkah-berkah paduka tansah paduka luberaken dhateng pasamuan paduka iki mahan pasamuan paduka sembodo dados pasamuan ingkang saestu dosa dosa ingkang winangi ing salting kawula sami mirengaken pangandika paduka kawula nyuwun dumateng sinten. Wonten ing setunggal asma Gusti kawula Yesus Kristus paduka menika kawula konsulaken matur sembahyang Gusti. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus, semoga saking kita sesarengan ngaturaken panun syukur kita awujud pisungsung
ingkang bareng kita dasari saking Mazmur sang doso 6 ayat 8. Pangeran saosono kaurmatan ing asmane padha nggawa wisungsung lan mlebu ing latarane. Mugo kita saosaken atur panuwun kita ing sakbeting wisungsung. Jiwa
pasaman kula aturi jumadan. Monggo sareng-sareng kita aturaken atur panuntun kula wujud misungsung ingkang santun Gusti. Duh Allah ingkang kuwasa, marang Gusti kawula ngaturaken panun syukur kawula awit sakathahing berkah ingkang patukun luberaken wonten ing gesang kawula. Langkung-langkung ngagem kawula patukun satunggilaken ing salebeting pasamuan kekace wiraten menika. Duromo ugi karso patukun nampi lan lucaken disungsung kawula menika Gusti. Igawit kawula ngakeni anggen kawula atur panuwun menika. Anggen kawula nyawis saged disungsung menika Gusti ugi inantenan ing dosa kalepatan kawula. Kilo saestu nyuwun patuko berkahi murih disungsung menika tetu sarono jembaring kraton patuko lumantar pelantusan ing pasamuan kagungan patuko menika. Duh Gusti dening samangke kawula badhe mungkasi pangibadah mirunggan menika kudu Allah kawula badhe nglajengaken wonten ing pahagian prasojo anggen kawula sami ngraosaken berkah patuko ing pasamuan menika. Mugi patuko berkahi sedaya rancangan adicara ing samangke ngantos rampung kanthi prayogi. Kaparan kawula ngaturaken panuwun syukur kawula atatales pitados kawula yang sepuh dalem Gusti kawula Yesus Kristus juru wilujeng kawula ingkang gesang. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus, kita sami repakaken kidung pamutusan 300 dosa poto setunggal lan sekawan. Gereja prasasat baito ingkang kasatu Kristus
Pasamuan ingkang dipun kasih Gusti Yesus Kristus sesarengan kalian sedaya umat ing sak jagad menika. Monggo kita sami maratelaken pengantar kita miturut pengantar kitab dos rasuli ingkang pengantar. Semoga kita tansah gesang nituhu ing karsanipun Gusti Yesus. Milaken gesang ing salebeting katresnan dados pasamuan ingkang diwasa. Mila sami tampenono pangutusanipun Gusti Yesus lan menapa marang panjenengan dumateng Gusti Yesus. Dados saksinipun Gusti Yesus. Kawula sumadyo dados saksinipun Gusti. Pinujiyo asmanipun Gusti Yesus wonten ing gesang kawula.